Kabeh tak cedhaki yo angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku yo ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku yo ora duwe pasangan. Ayo gek golek selak tuwa. Lah ngopo nek tuwa? Ah, anak dipangan iki tan. Yo. Ya. Yo. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih, Pak. Wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki wis do batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Iya. Nggih, nggih kedah ndonga tapi nggih kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari, Pak. Nggak bisa disepelekan, tetap nggak bisa. Soalnya kan ning kene ra duwe peralatan canggih kaya Eropa, Cina ngono. Wah iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang nggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ra iso disepelekake. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Waton diombeni wedang panas terus, ya. Iya. Engko nek ora mati ya adus wedang panas. Iya. Ora mung kari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik kari mbubuti. Heeh. Arep nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang Imbang Ana Katresnanku mawon. Imbang Ana karyane? Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng, ora tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Ah, aja tengkleng. Nek tengkleng ki ngene iki sikile dangkat siji terus ngene iki tengkleng. Oh niku ngaten niku kados gareng niku tengkleng. Ah iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen. Nggih. Bocah cerdas kok iki nok. Iya. Saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske sa kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama bapak, udah saya tinggal aja nggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing urung-urung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih apa jenenge nek niki gula gula wentah. Gulung koming. Gulung kominge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan kok. Goleng-goleng gula wentah. Nggih, niku kan wonten mriki. Dadine nggih kula piye carane nggih tetep ngabekti katur pasena ingkang minulya jagat. Heeh, mau disebut sapa ro Pak Lurah? Pak sinten? Sapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi kok? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya, iya tak amini. Ning ya piye carane ngono lho, wis ngleleng tanggapan ben bengi ora haji-haji. Aku ki soale ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat, ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerone, jerone ya wis menep, atine wis ora kegiwang babagan kadonyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Aja tumen duwe dhuwit terus munggah haji terus munggah haji mongko Al-Fatihah rung ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe nggih. Kudu sing menep tenan. Aku wis nindakake 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh wong kaya kowe iki wis ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Ora ana gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak? Isih, tak akoni aku isih reget. Aku weruh dhuwit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Dijak mangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku ndadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae. Jaman semono skripsi no. Iya. Jaman-jaman semono skripsi nulis tentang aku kok teko jam 4 ki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Tak gawake donat yo diuntal. Bareng bojoku metu aku ning ngraki. Heeh, ndak seneni yo, wedi to. Ora. Ning tresna. Iya. Ayo imbangono katresnanmu. Nggih, tapi niki pawane sik saking Pak Mantep mawon nggih. Heeh. Sing saking Pak Mantep kan, Pak Mantep kalih Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Manah yen keteman wayang. Bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Okay. Nah, berarti iki lagu ciptaane Mantep Su Tengkleng. Mantep Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kok nok nyenengke pepundenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Heeh. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem mayang no. Oh iya to. Tahu sejarah kuwi. Pun nate ngaten niku. Tahu mergane apa? Ah. Ora kok pamer, ora kok umuk aku nderek Pak Bono, Blasius Subono kuwi saka STSI neng Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Lho, Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang ki ora butuh suluk. Mayang kuwi ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan lelehmu gecul lucu ya iso. Dadi iso iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki yalah suaraku mari kok ya ya ndilalah no. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan. Berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya. Iya, kae Gusti ndak aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula ya Gusti. Lah pripun? Lah niki pun mboten iso pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Panjenengane iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yojo Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Iya, ora kemeratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyayi luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Heeh. Ning arang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngekei dhuwit, kula baleni Gusti. Iya. Tepang wong kang ayu kuning. Ya. Susah lamun den lalekno. Saiki wis ketok pinter macak no. Iya. Biyen dek pertama kali nyinden yo rambute iki dihespre ora lurus malah jegrak kok. Soale brendel. Ah iya, ya angel di ini enggak bisa disisir, Pak. Ya ditelateni, telateni ya. Ya ngarep kene iki nek di nek wong wedok gelungan kan disemprot ngono terus dundurke iso rapi. Nek nggone Risa ora malah ngadeg lho. Sisire tugel ya Pak malah. Ah iya ya bocah ora getih Jawa asli mula ya saiki wis gelungan wis demes. Demes ya wis cantik. Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Gene ngakoni. Heh? Gene ngakoni nek aku cantik. Aku iki biyen ngakoni kowe cantik lho, Sa. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok kok senengane. Heeh. Sindenku ki kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget-ngreget iki. Iya, iya. Darmane kedah suci. Gumandhing. Ayo, nadane. Nggih. Senadyan hemong sedhela nambani sesameng ati. Ya. Matur sembah nuwun. Ya, pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Oh, sinten, Pak? Ora ana jenenge mung tulisan nomor. Iya. Oke. Ya wis ora mokal. Iya, iki ya disiarkan langsung streaming no. Iya. Kathah ya sing streaming. 21.000 sementara. Nggih, Ya Dalang sing padha Sena nonton. wonten. Sanggar Cemara wonten iki. Ana? Nggih wonten Mas Kentung niku. Oh, aku malah hafal karo Oh, hafal aku. Kabeh tak cedhaki ya angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku ya ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku ya ora duwe pasangan. Ayo gek golek selak tuwa. Lah ngopo nek tuwa? Ah, anak dipangan iki. Yo. Mangga. Saben dina mung ngelamun jroning sepi sepi samon amung tansah katulu. Seno. Ya, luar biasa. Ya, pancen ya bocah pinter dadine ya nembang barang ya apik. Lah iya. Ini ora tak kukup ya mung mbuh no. Iya. Paling ning prapatan kae mung bingungi nyatane saiki S2. S2 le ragat ya saka nyinden iki. Oh. S2 le ragat saka nyinden bareng nyinden wis payu terus saya mau sekolah lagi, Pak. Silahkan. Sesuk iki takon sekolah S3. Ya ngono ya. Men dadi satu-satunya sinden sing bergelar doktor. Wah. Doktor Elisa. Nyinden mingan. Ha ya wis ora apa-apa karang ya ragate ya akeh lek nggo gelar doktor ki. Mulai iki lagi nyelengi no. Iya. Tandya bala Pandhawa mbyuk gumulung Mangung siring sata Kurawa kambah ongke srukatite. Ong ong Merut layut sagung proratu. Om pripun man? Bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mule kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak le. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murina ora usah wedi kangelan. Bagong cekelen, Petruk cekel, Gareng dicekel, dibondo leboke pakunjaran, gampang nggone mboyong Semar Badranaya. Wah, lah dalah. Grewikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, ngestaken dawuh. Ning sampeyan ampun keri. Sampeyan yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ning ngarep ning kowe sing tumandang lho Dur Kartomarma. Nggih, ngestaken dawuh. Lamun katututan, lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Ong Ronanggana magawe gelar ira wang-wang. Om Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa papan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petruk, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, aku lara wetenge, Tru. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, lho delok lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora peri kemanusiaan. Masa wong loro arep diseret? Gorene, Truk. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu nganggo pedang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Ma? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki wis do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun pun dantemi mawon. Lho lho. Dantemi perkarane apa? Genah arep boyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Iya, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku mbelani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu gandeng Ndorantosena pun mboten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggah tak ayoni Ndara Kartomarma. Petruk tangane gubet. Ayo. Oh, iya. Oh, iya. Biar. Cocok tumbak jebol dadamu warak. Ora iso. Oh, hoi. Oh, bendho saentuke. Woi. Aduh. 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 Ndara Surtayu Petruk kowe nungkul mboten? Nungkul nek wis tekaning pati lakon penjangka monggo. Mati. Wah. Kowe edan. Modar kowe. Mati. Hut. Ah. Ah. Iya. As. Ah. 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 Hai. Eh. Ah. Wah. Oh. Waduh. Petruk. Ndara Durma Gati dajal kepala nyata Petruk. Kowe lajan dadak nggleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu karo Pangeran Halya Dulma Gati. Senopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa? Masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kartomarma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulma Gati iki cinga-cingane Ngastina. Apa? Cinga-cingane Ngastina. Lah mega tak klecak cilahmu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Sing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 25 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel, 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 pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Iso lolo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, drame iki celo wae. Des ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngruthuk dlam. Iki ngeplak wis loro dados-dados lho. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati dening kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek wis ngene iki mbok aja nganggo tangan, nguglugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Nyamburi wae piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang kene. Aku duwene iki lho, Truk. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tak nggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modal. Modal. Edan kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono, dilenekke mene. Padha karo dudut katut ngluntung. Ha iya. Mati. Aja napa? Golek pucukane. Ya. Aku kalah-kalah kowe wilang bebarang. Wah, nganggo kampak. Oh, clewet. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kalah-kalah kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho selawe sama 30. Kaceke 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Ah wong saka Persiwe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Wah, aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas roban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampean iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Nyo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Nyo. Edian. Nyo. Ora apa-apa. Nyo to, nek ora percaya. Nyo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean. Ketoke kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya gek dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 25 taun, Truk. Tak kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak wah jleng jleng didituwi jleng. Ora pas. Banjur didituwi jleng. Kenang apa le? Jigelen. Petruk. Petruk piye? Petruk ulik. Petruk lurik. Ulik. Uli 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 uli. Ola jujul ngapusi. Tutu tutu tutu. Petruk uli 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 uli. Ola jujul ngapusi. Tutu tutu. Uli uli uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tutuk ning dheweke niku mboten jujul len nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nutuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula, Man. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Uli. Ele diganti L. Ha tetep uli. Ele diganti L, tetep uli. Ile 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 ile. Hulupe lek L ngeten. Kuwi diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Dudu. Uli, uri. Ah, dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula, kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dheweke omong kali kula. Lha dulur gati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalake. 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 Sik sik, sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ola. Ha kok monggo? Nyo nyo. Nyo, monggo. Nyo celenggalake. Selenggarake. Betul. Cengel kula kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane sing nuthuk dudu Petruk. Bagong, Mas. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jling, kula klekalan. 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 Aduh. Bubuk. Dudu. Klekalan, Klekaran. klekalan. Ha terus Kalah, Man. Mundur. Mundul, mundul. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem kok. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe ming batur anu Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran kowe pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mundul wakati teng pundi-pundi wis kalah karo Petruk kok dadak ijen-ijen ijen lah madang tenan. Cit. Nan, Maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus mikir kula kula cet. Kok gelis? Non, Kok gelis? kuku kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kuku kula manti bali cit. Mawaju kok. Kaya ana kerupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakake ngrungok. Nggih, aku muni Petruk patenono. Wah, Wo dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kaya turan kupruk kerupuk entekno. Wo, Langsung man, kula ditakoni bakule. Lho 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 piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. wo, wis entek. Pun Ora turah. mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arep dientekke dhewe. Sampeyan lek omong ya kleru-kleru Petruk-Petruk dhewe mlacat ora. Dur, Lur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu-klungsu nek edu, Man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ra apa-apa, Man. Petro, nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajri kalih sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun e. Aku ya ngantem lho terus monggo. Heeh. Pasundul jil. Ora apa-apa tak antem jil lho. Aku disaut ngene iki lho. Baneng ora toyo. Ora kuat e kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu nek ngersane Ndara Antasena ora njaluk sak biyantu Ndara Antasena kalah kok. Kono wis gelem bantu e ditangisi. Apa ya ade sambat apa Ndara Antasena arep tegel Karang Kadempel dibiyuki bathang seta karo sata Kurawa. Kono wis sing maju kono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndara Antasena kedrawasan den. Sampeyan boten bantu kalih kula kalih Petro Karang Kadempel bumi aku saudara. Ora lagi sakjeke urip iki aku kok weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus aku takon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku takon ngopo? Sampeyan belani kula. Moh. Nah aku tumandang mungsuh Pakdhe Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pakdheku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ora rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Ora usah ndadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu, lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke belane lambene. Lah piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Dursasana. Aku wis maju. Oh, kalah. Wis teman-teman. Oh wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean sampean senengane maide. Ora nyenengke wonge. Ya nek nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae aku nyenengke tenan. Nyenengke tenan sampean ku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing tumandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri. Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksude iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukmaku tok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem. Ah, ah. Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh ngampet ambegan. Nen, ngampet ambegan. Wis, kowe meneng wae merem. Nggih. Kok isih melek? Telapukane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Dursasana nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis kek ngempet-empetan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi. Oh, Gong. Wis rampung. Mbon. Wis. Lho, Dem. Nanti ya, Truk? Ora ngerti. Ilang kok juan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, apa? Pun nang njero. Wis. Nek panas asine drepke, Gus. Lambemu ora. Men sili. Sili. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane? Kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku nyok. Nyok dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi, mesti iso ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep dok dipanen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kualat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan ro jajare iki paling. Aduh. Oh, bajigur sapi tang ya, Truk. Syukur ora. Munggah, munggah. Wah, Wah padahal sapi teng kampung iki. Werna-werna. Jedul ah. Wah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinapak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Pateni ra iso mati. Mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Wah, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, he. Aku metu lho. Engko sik kae urung engko barang metune. Takone ora. Nek arep mabur sikile ngeduk ping 3. Ngeduk, ngedruk apa ngeduk? Ngedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Truk. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten? Ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ah, ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang tok kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak ndelok ukurane ora. Sik, Truk. Lho mandek ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, wah, Truk. Wah, Truk. Aduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Gawa bel piye? Teng klinting. Turun, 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 turun. Sip pokoke. Nah, ora golek ndoro-ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong ya. Ngopo, Truk? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo, ngayo jan iku apike ngene iki suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampean iso nabuh lho. Ya mung ngerti, Petruk. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong, Bagong dadi ampuh. Kula dangslupi, Dik. Dangslupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Blub ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana sukma. Lah nggih, sarana sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kaya ula. Wah, gawe mlonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite apa ora. Mangar-mangar raine. Sajake mentas meguruan.